Ora komurial. Rada maju ngono, Nduk. Lho, rada maju. Mboten kula. Lah nyapa? Kula wedi. Dek sing kula Nduk, rada maju, Nduk. Mau kilo. Waduh. Coba rene. Api ya? Bisa juga ya? Bisa loh? Bisa. Bisa loh? Aku ngendang biyen panjen dadi yoga aku biyen. Ini saya bisa. Aku biyen dadi yoga suwi, Mas. Ya, percaya ya. Dadi yoga Tangki nungki. Pagangan. Batu ini gede ini jadi. Kuwi kok iso Pak gadul. Iso gadul. Nek batu ini anyar iki wis enak. Lho. Rasanya masyarakat butuh yang selalu guyub rukun sayek saiko kapti, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, tidak membeda-bedakan atribut pejabat ataupun masyarakat. Siap. Ini yang ada sinergitas di antara pejabat dan masyarakat yang menjadi satu percontohan seluruh desa-desa se-Kabupaten Kediri. Tepuk tangan dong, butuh. Wah, hebat. Malah beliaunya Bapak Kades wis 3 periode loh, Mas. Alhamdulillah. Wis sukses cara anune wis finish. Amin. Ya. Saya nderek bingah, Mas. Pripun? Nderek bombong. Pejabat niku yang kepengin awet, ojo mengidealis dengan apa yang menjadi hak kita sendiri. Tapi harus memprioritaskan bahwa bagaimana hak penuh untuk masyarakat. Oke, pejabat sing klambine apik, sing gawe jas, dasinan, sepatune gilap, ning nyatane ya sik gelem mangan duite rakyat. Iya. Niki, Mas. Iki wis mulai tertata rapi, Mas. Mulai niki satu percontohan. Kenapa Mbah Lurah Heri, beliaunya selalu Pak Hari selalu awet mengemban amanah wonten ing pucuk pimpinan butuh sebabipun menapa? Napa niku? Tidak idealis, tidak mementingkan golongan tapi tidak mementingkan pribadi sendiri tapi mementingkan berbagai golongan. Iya. Niki diayomi kabeh, sugih miskin, asor lan luhur kabeh direngkuh dadi warga masyarakat yang baik. Masyaallah, penjar persani panjenenganipun. Sugih ya ora malih, penak ya ora gelem ndangak. Akeh bondo ya ora pamer dodo. Gusti Allah niku seneng ngeten iki kalian umatipun. Berbagi kebahagiaan ora ndadak duwe pamrih, wong sedekah ya ora duwe arep-arep sing muluk-muluk, tapi menjadi pimpinan desa itu harus mutlak bagaimana hati seorang rakyat untuk mensejahterakan masyarakat. Wah, niki lho, Mas. Menu ngomong to, Mas. Mboten sah. Mboten sah. Pun sepenanggungan kersanipun mendel mawon. Sebabe wong niku nek gelem ngomong, gelem guyu berarti nandake wong sehat. Wong ki nek gelem guyon karo kancane, gelem omong karo kancane, dudoke yen pikirane waras. Nek wong kok ngadeg gawa mik meneng gak omong berarti wong lara. Oh, ngoten. Ngono lho, Mas. Delenge panjenengan omonge banyu mili ora entek. Karena saya sehat, karena waras. Mula kula niku bagaimana untuk bisa mengedukasikan sebagai pelaku seni. Lo sehat panjenengan nek lenggah sonten wau ngasta dalang, sulukan jejer nganti tekan bodolan lak kepenak. Sehat. Dadi kok enek seniman blangkonan surjanan jarian meneng ning lolak-lolok. Iki berarti perlu dipriksake. Oh nggih. Ngono lho, Mas. Kuwi sajane sindiran, Mas. Oke. Lek ngono ki ndak krasa lek disindir berarti saya parah. Ora kok krasa, ora kok parah. Pancen dagelan ki enek sing budhet. Oh iya. Wah, sampean ora ngerti kok. Kabeh niku enten dalane dhewe-dhewe. Nek panjenengan ngendikan wiwit sonten ngantos wau, ngantos mangke dumugi enjang. Mesti jelas apa yang disampaikan, omongane akeh mesti bayarane yo akeh. Lumayan. Kula nggih ngoten meri kali panjenengan. Mula kula mencoba untuk berbahasa, berdialog, mulai iso berinteraksi, pengen kaya panjenengan ben iso duwe kaya sing akeh. Oh iya. Nek meneng.
Kuwi dicocokne karo lek meneng. Berarti bayarane Loh, sithik. oh iya. Obah kuwi mamah. Iya. Ngono lho, Mas. Dadi ngono kuwi, obah mamah, obah entuk opah. Apa nek wong meneng entuk opah? Oh, iya. Wong meneng kuwi gendeng. Oh iya. Ngono. Gendeng ra apa-apa seneng bayaran. Lho kok bayaran pripun to? Lah wong sampean ki wong padha-padha sedulur Sinarawedi. Kok ya ora melu piye urut rembung apa piye? Ya Urun rembug. Ya ngenteni. Ngenteni wong ya jenengan ki sik bagi binagi. Lah terus? Sik jagongan. Klek kula nyelong-nyelong kok dikira aku ki wong sing kurang sopan. Ora kok perkara Ya mboten ora. sopan. Ya aku yo kalem-kalem ngenteni jedahe, ngenteni lerenmu. Lek kowe wis kesel omong, ganti aku sing ngomong. Ngono lho. Lah saiki kula pun kesel, Mas Eko sampun kesel. Sampean karepe ngomong napa? Saiki ngomongne apa? Aku yo wis kesel. Loh. Lah ngomong apa kok kesel? Lek iki mau ora apa-apa rumah samu iki. Lah tapi kerja urung kok. Lah kowe keringetan, Mas Eko keringetan. Mas Titik harus mengutarakan apa yang menjadi Keringetan apa mergo kerja wong ki sumuke kaya ngene. Iki ora ngerti. Hei, Mas Titik wis ngendikake. Iki, Wis iki. ngatur tentang Mbak Lurah Iki. Hari iki piye. Aku ya wis ngomong, saiki sampean ngomong Pak Hari iki piye. Pak Ri. Loh, lah iya maksudnya bagaimana? Lingkuh lho. Loh. Iki mau wis penjenengan Mas Titik wis ngomong to, Pak Hari iki ora ora Ya ini mboten sombong. ora ideal. Paham, Ora idealisme. Paham. Maksudnya sampean digeret, Pak. Dikira iki kirik Mas Bapak. Digeret. Itu bahasa ini kok ora Lho ngerti. sing halus no, bahasa iki Oh halus ini diderek. berarti posisine Mas Eko dirawuhke njur entuk mandat saka penjane Bapak Hari. Kuwi karepe sampean dipangku Pak Hari supaya Dipangku aku iki purul wis aku iki. Kok dipangku gedhe jan iki. maksudnya disuwun keringetmu ben Lha iki tak persen. Angel ya. Omong Mas rendah. ini yang rawuh ini beliau-beliau yang Paham. Lek kene iki sahabaku 10 tahun kepungkur sahabaku kene iki. kok sobore niki Butuh iki sahabaku kene biyen iki. oh srawungmu karo piyai mriki Biyen 15 tahun kepungkur ngene iki bendina Mas aku. ndagel Loh, sosialisasi. Mas aku ora mau. sosialisasi nopo Kene iki biyen pasar manuk, biyen. Pasar Kroto. Ah iya, kene iki manuk tok lho iki. kok sing wis yo wis Loh, yang tapi gini lalu loh. biarlah Loh, berlalu tapi gini loh. kemarin adalah kenangan hari ini tumbuhan dan esok itu adalah jawaban Saya paham. Dulu itu non sewu. Mindset atau brand butuh niki non sewu. Ranutut tapi. Berarti susu ya. Mas, bahasa Inggris itu sekarang memang harus ada ekstrakurikulum di dalam pendidikan sekarang. Dulu tuh mindset orang tuh kan sudah mendengar butuh. Itu non sewu. Ngriki niku non sewu. Saya paham bahwasanya kini iki biyen lho ya, biyen. Maaf. Dulu tuh biyen ada lokalisasi, Bos. Tapi alhamdulillah setelah perkembangan zaman di sini masyarakat mindsetnya bukan lokalisasi, tapi di sini adalah desa sing gemah ripah loh jinawi, orang bedak-bedak ke sijiran sijine, warga masyarakat sing rukun ayem sejahtera. Amin. Lokalisasi pun tutup, Bos. Tutup kok bojone. Saiki pun tutup, saiki pun online. Apa? Online. Aku tiwas bangga. Ini ada Bapak jajaran TNI Polri, beliau-beliau yang berkompeten sing Gini loh. nyapa? Online tuh non sewu. Kalau sudah kita berbicara online, selagi kita tidak mendownload aplikasi itu, ya kan aman toh. Aman. Ya ora. Iya. Ya ora. Aku ora tau mudeng kok. Ora paham kowe. Saiki ngono kuwi ning non sewu. Sekarang sudah bersih. Alhamdulillah. Sudah bersih, butuh menjadi desa yang aman, damai, sejahtera. Indah. No. Keindahannya ngeten iki butuh, Bos. Enek turun siji dek wingi. Ya kene ilang turun siji ya dirapi iki lho saiki. Lebih matamu. Bojomu. Iya pancen bojoku beda kene. Asli mriki ngoten lho. Tapi alhamdulillah, Bos. Pak Hari, makasih Pak Hari. Non saya walaupun Astani lagi sakit, saya berdoa mudah-mudahan cepat sembuh Pak Hari. Amin. Ini non saya ini yang bisa dinamakan bahwasanya perjuangan beliau sebagai Bapak Kepala Diesel.
Bapak kepala desa. Ini prioritasnya pengorbanannya demi warga masyarakatnya. 3 periode ora gemen-gemen loh, Bos. Iya. Biasanya itu yang pendek. Iya, tidak waktu yang pendek. 3 periode ini 15 tahun. Kalau satu periodenya itu 5 tahun. 6 tahun. 6 tahun berarti kan 18 tahun. Ada perpanjangan 2 tahun. 2 tahun berarti hampir 20 tahun. Kalau kita bisa menganalisa banyak warga masyarakat, banyak pejabat desa sing nun sewu sok-solong ngonyol-ngonyol pengen dadi dijokne, pengen-pengen sebelum didawakne jabatane. Tapi beliaunya sudah terbukti bahwasanya kepemimpinan beliau itu baik, ora sandadak nonyol-nonyole, ini sudah dipilih oleh warga masyarakatnya. Hebat, tepuk tangan untuk Bapak Hari. Hebat, Bos. Kowe kok ndaren penemu apa Loh, iki? iki realita. Kita itu seniman berbicara realita. Apa dulu satu bangku gitu sama Pak Lurah? Ya ora mungkin aku dadi lurah, wong aku nyalone juru kunci maite demo ning ngene. Maksudnya itu satu angkatan, satu lete. Ya saya paham lah kalau Pak Hari itu sebagai lurah yang bijaksana itu Pak Hari. 3 periode orang gigi mongso. Biasa nih sosok seseorang yang mempunyai jiwa politik itu mempunyai ambisi bahwasanya jabatan yang lebih tinggi. Biasanya ngono. Nggih. Gayuh lintang. Iya, iki logika. Biasanya iki lek wong sudah berkecimpung di dalam dunia politik, itu biasanya ingin meraih sebuah politik yang lebih tinggi. Di atasnya Mbah Lurah biasanya kadang-kadang pengen jadi camat. Camat munggah meneh. Pengen jadi Sekda. Biasanya sekcam. Kalau camat atau sekcam itu ya. Camat sekda. Kadin gitu ya. ngono. Tapi alhamdulillah beliau tidak punya ambisi dalam dunia politik. Kowe aku ngerti kok masalah tujuane iki. Pripun? Arti warah ning aku iki aku jane sadar kok. Karepe bar lurah terus karepe dadi bupati ngono masamu to. Loh aku rasa ngomong kamu sadar loh. Karepe ngene kok liper-liper kok camat. Ini membahas Bar Lurah. Bar lurah ndak iso. Aku bahas Mbah Lurah iki lho. Bar lurah ki ndak iso ning camat, mergo camat ki PNS. Mbah Lurah itu sekcam. Mbah Lurah Sekcam. mlayune ning DPR utawa bupati. Ngono lho. Jabatan politik. Ya kowe iki mbok langsung ngono iki Mbah Lurah ora pengen muluk-muluk. Beda karo iki arepe ngene lek angel kok eram. Angkung kamu Kaya tersinggung. Sama aku tersinggung. Lho, Luthuk lor kena kidul. seniman ki harus perasa, Mas. Nggih. Dadi kok disinggung nyel. Rasane kudu Rasane kritis. heeh. Nyatane aku mbiyen yo njabat 2 periode terus arepe ngancik ke atasnya. Lah, enggak dadi. Ya toh, arek kok nggih paham to kuwi. Loh, ora. Ini bahwasanya kita bisa memberi suatu contoh yang hebat. Ngono lho. Contoh lagi. Heeh. Contoh dulu. Iki tak contoh nyatane aku yo ora maju, nyatane wis 2 periode wis tutup. Lurah 3 periode dan warga masyarakatnya sejahtera. Amin. Ya lah. Ya. Ya ora. Bangun desa. Bangun desa. Ketok infrastrukturnya ya Jelas. Tidak ada diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Masyarakat sing etan ya makmur, sing kulon ya makmur, sing kulon ya makmur, sing kidul ya makmur. Itu insya Allah itu yang akan diprioritaskan oleh warga masyarakatnya. Oh iya. Tuh, ngono Bos. Pak Hari. Pak Hari ki lek basa Indonesia, lek basa Jawa ini dino. Oh iya. Heeh, dino. Hari ini ya dino. Dino, mulai saudara ini Pak Hari. Haki harapan kedepannya setelah beliau itu lengser menjadi lurah, insya Allah generasi penerusnya akan meneruskan program-program terbaik untuk warga masyarakatnya. Tongkat estafetnya Harus ada. Iya. Rino wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mau sik meneng. Ki nek kadung ngomong ngene iki wis to. Pokoke batas ana, mik sajan tok pintere. Engko berarti goblok neh. Pak Hari ora usah diteruske ya. Pak Hari iki garwane Bu Lestari. Lestari Ibu Lestari once ana. Oh, aja lho kampungi Pak Hari aku. Loh, Maksud Ibu Lestari tahun saya beliau. maksudnya lah Pak Hari iki kan hari iki piye terus kok omongne Riki piye kok terus saiki lah Bu Lestari iki jerone piye deloken. Ngono lho. Wong jerone bojoku ora tau tak delok iya. Maksudnya ki di dalamnya Bu Lestari itu enten nopone? Khusus. Iya ta, tapi balik goblok. Mau kaya pinter-pinter loh. Makanya tak wei kesempatan. Maksudnya Mas Eko, Bu Lestari itu sama dengan Pak Hari. Sama-sama kamu maknakan. Makna nama membawa doa. Nah, itu Bu Lestari itu apa? Lestari. Lestari. Les menika saka tembung Nun Sewu. Les ki lestari widodo ing sambikala. Ana gandengane. Gandengane. Taki tatak. Dadi wong wedok ki kudu tatak karena persamaan gender itu sudah diterapkan. Emansipasi. Lestari. Riki ringan. Tegese ringan
ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Bu Lestari sebagai lurah ora dikepdok ning omah, ning dadi kebutuhan masyarakat duwe gawe, beliaunya tetap hadir. Sebagai ibu lurah. Ibu lurah lan ketua PKK. Bojomu dadi bojoku ki termasuk anggota PKK-ne Bu Lestari lho, Pak. Seminggu ki PKK ping 5, Pak. Lho, lah ya kudune 1 minggu 1 kali atau 1 bulan 2 kali. Sampai aku pogel. Mosok PKK bolak-balik aku ya. Terus mbok omongi bojomu. Dino dipekek-pekekne aku ya. Wis tak tunu tenan. PKK yo bendino kok PKK terus. Wah, kesuwen lek saking kerepe wong Jawa kan pekek-pekek ngono. Saking kerepe PKK ngono kuwi. Layak bojone ra iso mlaku kok iso. Masyaallah. Ngesot ya ngomongnya saya kira langsing bojone Mas. Wes langsing. Bojoku gede Pak biyen. Bu Lestari itu percayaan. Bu Lestari. Penjenengane beliaunya anu Mas rada geram Mas mau. Oh niki mau nggih. Mboten badan. Insyaallah enggal dangan Pak. Amin. Lara niku gampang. Iya, Lara niku gampang, sing penting ade ikhtiar budidaya lan ndedonga marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bojo kula niki ya lagi lara Pak Eko. Ngene iki. Lho. Nun sewu. Lara jero apa lara jaba? Jaba Pak Eko. Niki nun sewu ini sudah ada gejala-gejala stadium 4 iki. Lho jaba kok teko stadium to Mas? Stadium 4 Pak. Apa kuwi? Lara udun. Tak sampean ki tak rungokke tenanan terus dimirengke piye kata lho. Iki separah wis gedhi mlenos gudi. Sak do kasene lho. Gedine iki. Lah wong lara ubun to. Udun kok sandok asin terus matane udun sepiro? Giyedi bos. Sakme lho mentek lho. Linggo ora iso Pak. Linggo saya linggo iki lagi bokong. Ndendas akrobat ini. Kok saiki dinyun pirsa Pak Eko linggo iki. Udune ki lho matane sak piro? Matane sak piro? Matane iki sak dasmu. Apa yo sak ngono ki lho iso. Udun. Ora pangapunten. Secara medis itu lah kamu cepet ndang ditangani. Ya sudah dong. Saya itu sebagai pria yang sigap, suami yang sigap, langsung soremu tak goleng-goleng dokter. Masyaallah. Wes, pas ketemu. wes ketemu. Jare doktere lara apa? Dokternya sehat. Lho. Piye bocah? Jarene lara. Lah iya bojoku ki lara. Soremu tak goleng dokter ngono lho. Lah iya jare doktere lara apa? Dokternya sehat. Piye to Mas? Sing lara iki bojoku teko dokter lara apa piye to Pak Eko? Sing lara iki bojoku. Lah iya. Lah iya Pak Eko ki sampean pun mriko. Wes. Terus ketemu dokter. Kali doktere. Wes ketemu. Nah, sing dimaksud Pak Eko jare doktere lara apa? Dokternya sehat ya, Dik. Sing lara bojoku. Ngono lho. Maksudnya ki ora kok terus larane dokter ya ora. Doktere iku lho omong apa wae. Oke, wong dina rong bengi karo bojoku kok. Kowe kok tak tapuhi lambemu lho kok iso. Ngene iki ya didelok to kok iso. Oke. Tapi alhamdulillah pun klop-klop anu akhirnya diobat, Pak. Karo dokter itu wis salep, kok langsung diisolasi, mosok salep to? Salep. Mosok yo ora nek nempel karo kapsul loro. Kon ngombe sedina ping 3, isuk loro, awan loro, sore lore. Berarti iki bleset meneh. kuping kuwi bosok. Ora kok bosok. Rungokne lho. Lambemu sing bleset. Lah iya, karo dokter diwehi pil karo kapsul. Dua jenis. Dua jenis kon ngombe sedina. Anjurane kon sedina kon ngombe ping 3, isuk loro, awan loro, sore lore. Pangapunten Mas. Sing bener ki isuk loro, awan loro, sore loro. Lah iya to, isuk loro, awan loro, sore lore. Isuk loro, awan loro, sore loro. Sore loro. Lah, sore loro. Akhirnya mbok olesi. Olesi kuwi bar diolesi kon pasti Mas. Pas ndine. Ya pas cengle kae. Ya udune kene lho. Mbok urepke. Iya tak urupne tak olesi stet. Lho, mbok olesi lak kena katoke no. Ya kabeh tak plorot ngene. Mbok ploroke Mas. Ya. Masa lah pokoke bojomu lak pirang lho kuwi. Kowe karo wong bojomu. Kowe karo biasa nih. Layar saiki katanya branded kabeh. Tuh Mas aku. Oh, iya ting Pak itu. Terus akhirnya mari ya Mas. Mari akhirnya kon ngoles-ngolesi bokonge karo udune. Bar ngono kon mlotot matane ben metu. Akhire bojoku tak oles-olesi, baru tak lumahne matane tak plotot. Saiki sembuh. Saiki PC kene stok. Astagfirullahaladzim. Sampeyan ki 2025 kok ora cerdas ki pripun? Ya apa to jane iki ya? Dokter ya jane kon mlotot matane ben metu. Wis tak plotot. Dimaksud pi kon mlotot nggon jero udun nika enten motone. Udun nek motone lho. Udun ki anggen nek wis diplotot jerot motone metu udune kempes. Berarti udune nek motone. Nek ndi kon udun nek matane. Ngono ning pasar Sambi gawe nek bakul kacamata udun.
Oh cilik lo riben. Iki gak omong ini. Terus ya Mas. Mo. Lho, laku-laku karo guyon. Tetembangan sinten-sintenan. Tetembangan iku isone Kok sinergi. mergo syukuran ki sini mek seneng karo seneng. Saged nembang to? Oh, iya no. Karena ini kan syukuran. Oke, yo. Ya paling tidak ben saya barokah. Oke. Ben saya berkah. Dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek wong sing sapa kersa selawat niku bakal ditambahi nikmat. Amin. Ngoten lho. Raketang sithik ya ben krana enten nikmat, bengi niki lak ya ngentekke ragat. Nggih. Pangajape ben slamet donya akhirat. Amin. Nggih. Ngoten. Tapi aminor Gus, tapi Gus. Aminor. Oke, ya wis ngene iki. Tadi siap tadi. Oke siap. Pak Kapolsek. Siap selalu Pak Kapolsek. Kaya wis akrab sama Pak Kapolsek to. Pak Kapolsek mriki piyaine sik mudhun. Sambi iki Kapolsek Sambi ya. Bagus. Bagus. Komandan. Masya Allah ya. Anakmu jare mlebu angkatan dengi. Jadi ning Polsek Sambi kene. Polseknya polsek keras. Keras. Lah iya ning Sambi terus kono dicekel ning kono rono. Loh, kok nek sambi kecekel terus digoreng keras ki lho. Nyopet anakku nyopet. Matane awur tapi Pak polisi itu paham dengan undang-undang, paham dengan dasar hukum. Iya, yo ora paham Nek anakmu nyopet, kuwi nek cara digoleki secara hukum KUHP itu paling tidak 363. Tolong. Iya no, 363 atau 362. Kuwi padha karo pencurian. Nggih. Ngono. Kaya awakmu Apa beda, Mas? Non? Kok pasalnya kok loro? Loh iya ada dua pasal, biasanya diambil siang atau malam. Oh. Ngeten iki kaya awake dhewe. Maling iki nek sing malam yo. Wen. Iki maling mau skincare gini. Iki oh ora gelem sinau. Lek nyolong awan ngono kate pasal apa, Mas? Biasanya nggih 362 nggih, Bos nggih. 362 bisa. Oh, lek bengi 363. Ngoten. Lek sore 521. Apa kuwi? Pakan pitik. Gerucuk Kuwi lek anu pasal pencurian lek judi, Mas. Judi itu kalau nggak salah 303 KUHP. Leres dan. Iya. Oh itu. Awake dhewe ngeten iki nek diceluk. Kok ngerti to, Mas? Kok nganti awake dhewe mbleset kadung napa Mas BP. ini pasal-pasal kok ro. Loh, Apa lo tau di penjara iki yo. iki lho sing nebus. Nganti saya kira mbok sahur lo. Masa tak bicara tenan, Mas? Uang Tahu. Mas, ngene Mas. Apa judi? Judi biliar. Oh. Biliar kecekel. Akhirnya neng Surabaya, neng Polsek Mendut. Betul, betul. Lho ini lak bangga, aku rutan kelas 1 Jawa Timur lho. Medaeng lho. Raine Ora iki serius. Takut tenan. Berarti iki kecekel Polsek Mendut. Terus akhirnya dilayar ning gone di sini Medaeng. Medaeng. Telungulan. Ndak kok indangi. Tak indangi, Bos. Hebat, dulur. Oh, Piye sih kok posisi kok indangi? neng diruji. Apa deh? Terus? Mirang-mirang ke adi. Kone yen dagawane apa-apa. Wis ta jembok teko iki malah privasiku lagi. Lho, Golek elek. pengalaman lho, Mas. Lah dhek ngonceki aku dadi bupati kae bolak-balik kok. Aku yo pengen terus pengalamane kok. Terus piye, Mas? Itu tuh kalau sego padang aku. Oh, ora ngerti. Apa udah dijatah ning LP, Mas? Uang iki nek uang iki nek ora tau ngaji kaya sampean. Lek anu ya, tak wae dhuwit ya. Iki tenan iki. Dileboni ning kolor nih, Bos. Ini dileboni ra ngono kan dicuki koncone. Biyen iki biyen. Wah, nomor akhir di Medaeng. Ning rutan K1. Wah, jos ya. Piye? Jos. Jose piye? Uru. Panganane mek kacang karo kangkung tok. Mbok nembang mawon. Iya, selawat piye, selawat. Iki mung selingan. Liku-liku kehidupan itu beda-beda, Mas. Pangapunten. Bersih dari kriminal. Aman. Kowe gula SKCK aman. Sampean boleh berbicara seperti itu. Yen mirengke para dawe alim ulama umarok budaya. Uang ki akeh lho saiki. Yang berpredikat sok kala apik ning nyatane jerone elek. Sok kala ngaku kiai ning nyatane ora kaya kiai. Sok kala kowe ki iso ngaji ning ora ngerti kitab. Kuwi akeh. Mula wong kuwi aja sok nun sewu. Wong elek kuwi sok kala iso duweni penemu sing apik. Ning nek wong apik kadang urung ngerti penemu sing apik. Ning sok kala penemune sing elek karena punya tendensi. Kowe ora ngerti Raden Mas Said biyen kepiye. Non pangapunten ki tak jikuk jeru tenan ki crita ki. Mas. Raden Mas Said
nalika semanten wonten babat alas wana apa kek? Wana warta. Alas roban. Anak alas Donalaya. Kuwi mbiyen kaya ngoten leh dadi wong nakal. Begitu insaf pikantuk hidayah, pikantuk wasilah, entuk wejangan, nyatanipun ya iso menep. Madhep tawaduk tawakal kusuk anggenipun manembah kula mbiyen kecekel ning jero ora tak nggih sing rena tak nggih ngibadah tak nggih ngaji terus akhirnya Raden Mas Atmang dadi wali songo dadi wali songo Sunan Kalijaga nggih oh iya kuwi lho dapurmu bandene Sunan Kalijaga Sunan Kalijaga ki ngerampok maling brandal hasilnya didub-dune wong sing ora duwe lha wong dapurmu menang 30.000 ndelik lho waktu rokok ya utilan lambemu nek ra ngono ora ndek paitan iki kedol pitik kok iso harusane Mas pinarmu sak pinten cobi alhamdulillah derek panjenengan kan wong aku piye aku selawatan Mas ora selawatan sithik tok sing selawatan sinden-sinden sampean kan aku sing nembang sing becik sindene disiapke mike sindene ben kabeh entuk manfaat bener yo sapa cobi kuwi HP-mu dipateni ya ini mosok wianan karo malaikat Israel yo nah coba aminat endo salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah calon hajah kabeh ngono iki engko nek nganti dadi hajah sampeyan sampean nyusul bojoku mergo bojoku ndengi ya ngulon wah tindak Madinah Mekah nek Kertosono tak culek mripanmu lho kok iso ki engko nek dadi hajah kabeh jenengmu diganti Widden apa kuwi ibu hajah Widden apa kuwi entuke duit saka leh nyinden oh Widden sampean sampeyan iso munggah haji ganti jeneng aja Pak Haji Eko Haji Sokeh apa kuwi sokongane wong akeh iya iya ngono Pak nah kuwi kudu dipasne coba tak pasalna bismillah wabil akhir wa kulli mujahidillah bi Allah wa kulli mujahidillah musik siapa Pak Lurah asmane Pak Hari Pak Lurah asmane Pak Ndasi wong dijak astagfirullahaladzim wong jenenge nembang ki paling ora paring pangalembono lewat lebih mengena ya lebih mengenai delok-delok situasine lho oke oh iya rumah bar kula terus panjenengan kula terus Mas Lutu Sopi aku piye anggap piye aku ora roh di improvisasi kula to HP niku aja sing disimpen ki barang-barang sing ora apik ngoten lho dalang nyepres kabeh enggak aku sama di sana ya Mas apik lho kaosnya biru Mas ketok gagah ya gagah apa malah koyo juragan Dokasin ayo Pak Lurah asmane Pak Hari
rino wengi tansah memuji sregep salat lan sregep ngaji insya Allah akeh rezeki sregep salat lan sregep ngaji insya Allah akeh rezeki memimpin di desa butuh suasana tetap utuh tetap utuh sesuk ngono ki terusno kok lali ya wah sanggumen era canggung ya lah kok malah guyung 2 kali nembang dhewe rasa guyung sing guyung iki ben sing nanggap aku ora guyu macam raiku kaya wong guyu Mas wah aku kejikan oleh guyu beda putar balik melangin cengengesan lho tak cengengesan ayo memimpin di desa butuh semoga desa butuh tetap utuh masyarakat tidak pengaruh pejabat ya ora angkuh masyarakat tak mungkin pengaruh pejabat ya ora angkuh Sing nembang kudu Mas Klitik. Aku ganti aku. Gantian, nanti sini di depan, saya di belakang, sampean di tengah. Nanti malah. sampean di depan, saya di tengah, ini belakang. Enggak nembang kok. Ngono iki ngomong kok. Biasanya Mas bar Klitik bar Mas Klitik terus aku. Loh, Delokan ngono lho. dioplos. Didelok mau film mau piye? Wotos ya. Ah, sabar toh, sabar. Sing ngarepe aku. Karo wong tuwek ki sabar, karo biaya sepuh ki sing sabar. Matur suwun penonton sedaya. Ingkang sampun tindak ngriki. Sesi hop. Perwak Sedaya nutuki. Saya sih saya kopok ini. Lho, Oh ki ya oh, nah. Purwakanthi ki oh. Dwi lingga salin Nah. ukara. Lho, Hapsara Hapsari, Bathara Betari Dewa pi Nah, rempelo sekilo 15.000. Banyak lah ya. kuwi teku. Ya. Matur suwun penonton sedaya. Ingkang dinten niki sampun kersa Bali dalang piye kok ingkang ngasta nggih budaya nimbali dalang ya piye kok gelaraken namine budaya matur suwun dateng Pak Polisi ingkang sampun sampun apa? Sampun ngapa? kersa ngriki Kula kluduk saged memuji insya Allah kathah rejeki insyaallah kathah rejeki lancang. matur suwun dateng tukang diesel
ingkang sampun boten dusa-dusa. Sel to. Iya. Balen sing hop. Aja, iki kudu cetha lho. Iki improvisasi lho. Improvisasi sasane datang ndaro tenan iki. Kan yo support, mendukung juga toh. Iya. Matur suwun datang tukang diesel. Ingkang sampun boten dusa-dusa. Tegese leren yang kono ora ndelok. Ora dusa-dusa nek. Kula ndongakne muga mari kesel. Insyaallah atine ra mangga. Tak gungane awak ora kesel. Insyaallah atine ra mangga. Matur suwun eksis laundry. Oh, kabeh terlibat ya? Iya. Oh iya terlibat. Exis Laundry. Ora mikir rino wangi. Lah nyambut gawe mikir rino wangi. Iya. Terus nek rino wengi. Rino wengi. Terus ayo rino wengi. Kowe ya bingung to. Kowe ya bingung no Ya. iso. Ngono kelone Mas Aki iko. Yo kalem. Gak iki langsung nyapa kok dadak pikir. Ayo. Ayo jajal balesen Mas. Iya, Matur suwun tukang eksis laundry. ora sing ora mikir rino wengi. Lah nyambut gawe ora mikir rino wengi. Ayo Mas Luduk. Penontone do ndelok mriki. Aja lali nyucekke klambi. Iya, Bener pas to. Matur suwun Dokter Gigi Winardi. Oh, kok sing mbok golek kirana to? Pak Bu Winarti. Ya. Matur suwun Dokter Gigi Winarti. Mugi-mugi saged nempel gigi. Gigi kerawat ditambah. Iya. Nempel gigi. Iya, pinter cerdas kayaknya. Pinter. Ngobati warga masyarakat mriki. Insyaallah kabeh mesti mari. Lho, aku iso. Ayo jajal Matur suwun karo bakul jeruk. Iya. Kene kono enek bakul jeruk. Ayo. Kuwi dalang ndi terurusan to ndi? Apa ya di Oh, terlibat. Dirangkul. awake dhewe karo bakul ki yo manunggal kok. Silaturahmi. Matur suwun. Iki nek nganti bleset potong 200. Karo bakul jeruk. Ayo. Silaturahmine apik saben pedhok. Karo kanca kabeh mesti matuk. Dienyang pira wae piyantune mantuk-mantuk. Bisa. Matur nuwun dhateng sedaya bakul Paiko. Ayo, bakul ya lho. Tindak riki ora mikir mikul, ora mikir mikul. Iya. Ayo. Karena dadi pikul ora dipikir. Rono rene kabeh seneng kumpul Karo bojone bengi dirangkul. Rono rene seneng do kumpul Rezekine karo bojo ya dirangkul. wonten siden namine Mbak Puri. Sinden Pak Eko cantik sekali. Awake apik tur merahati. Ini memang dambaan hati. Awake apik tur merahati. Ini memang dambaan hati. Puri jawab Pur. Derek dalangi Mas Eko tanpa musik. Yo, dicoba kecerdasanmu, jajal. Derek dalangi Ki Eko. Dalang Ki Eko piantune bloko. Yen disawang awake dawa. Lah awak apa nek dawa? Lek dawa liyane lho. Awake ombo. Lah yo awake dawa iki dhuwur kae. Oh, iya. Yen disawang awake dawa Bareng ngadeg kaya buta. Kangemen lu. Kok musik duting nih.
Kowe iki karo aku kok entuk sentimen iki jarine apa to, Duk? Kowe aja sembrono lho, kok koyo rumah rumahmu. Kayak gini. Kok rumangsa Kok biayane gagak pidekso ngono lak penak. suwe-suwe kok marani gadingne lho. Ngapa? Wong iki sabar-sabare wong iki enek watese, Mas. Ngono. Aku ngene sik lungguh iki sik ngajeni sampean. Sampean butok-butokne aku jauh rumah sampean. Lho nek guyon nyapa lho awakmu nesu. Lah awakmu nesu berarti kamu sadar. Guyon iki enek watese. Nek ngono iki jenenge privasi, dalang karo dagelan iki ngono lho. Lho lek pancen suruh pamura kaya buta nyapa nesu. Lho. Berarti aku singgung mergo sampean persis to. Lah iya. Lah, kok sama ora? Yo. Kayak buta. Lah kamu ndi ngocok yo ora? Heeh. Kaya padha ae bangsane kaya. Nika dipun manfaatke. Mane dimanfaatke enten niki. Ah, buri. Sen mawur. Coba Dek, belok Mas. Rada digawe jenggreng saete nduk. Suwi ora gawe bawa caping gunung coba-coba. Selindro nyongo. Oh iya, sorry Bos. Sorry. Akan melu Jane belok ya rapo kene penak regen selindro. Nah, lah puri yo anu dua no, karo iwang no, karo iwang. Cewang nduk. Aja karo iwang, iki tak bagi dhewe kok. Iki ben janda baru kok. Wah, aku seneng lagi nembang janda baru. Kowe lah dalah. Iya. Wah. Wah, wedi ya niki ya. Jare senenganmu sing gedhe. Iya sayang. Iya. Oh, iwang mbok gede kaya ndek ngono malah gede. Ya. Nek gedine wong wedok, nek gedine lemune wong wedok ki aku ora samar. Nek gedine wong lanang, lemune wong lanang aku samar. Apa, Mas? Wis kok tak kabari. Oh ya, Mas. Oh iya nek wong wedok gedhe lemu gak was-was, gak kuwatir. Wong lanang ki nek gedhe lemu kuwi mesti kuwatir. Manuke cilik. Masuk ya teh. Bareng sing takon jenengan kok. Ora bojo teh. Anakku lemu, Mas. Mulane tak nggih contoh anakku kuwi ngono. Kowe ora ngeroh, Bur, meneng Bur. Guyu. Guyu iki penasaran piye? Kae urusan kok. Nyatane gitu Mbak Puri iki. Ndak iki gandengane Mbak Puri karo Mas iki bener ya gandengane ya? Kula kali Mas Riti. Yo. Sinten Rien? Salah. Itu apa? Sini. Kamu. Oke. Saben tidak. Saben. Ngeplak tombok kesel. Energi. Coba sekarang giliran kamu ya sayang. Giliran aku. Nanti apa itu posisinya seperti Puri tadi ya? Ini ya. Jingking gitu ya. Pakai mencolot apa tidak ini? Kamu diem aja yang mencolot saya. Wedok mencolot malah kayak jinglat Ini variasi. Oh, variasi. Variasi mobil. Ini ndak monoton. Iya toh Mas, lah aku lek meneng ya sampe seneni. Monoton kuwi nek budal dhewe gak gawe kendang, gak gawe gitar kae jenenge monoton. Kuwi jenenge keyboard. Ayo. Guyon nek monggo. Terus sing dibayar iki yo guyon iki yo jenenge piye? Kuwi nak aku. Biasane ngono ya aku lho sing Puri kok. Ya. Ya. Ayo. Duduk. Oh, senten ana babas saka gandengane iki lho. Semangat iki gini, Dok. Semangat. Kuda-kuda ya Mas. Kita menengok. Iya. Iwang ku jendeng pakai ngomong. Iya. Mas. Ngomong gudak-gudak. Biasa. Ini terlanjur minum obat tadi. Obat apa, Mas? Suringat. Apa itu sorengat? Sore biobe isu jengat. Semangat. Oke. Yen memaja amo
Ayo tuh. Ayo ndang mencolot kok iso. Piye to, Mas? Lah kok ora sida mumbul. Lah iki ape bojoku ape ngendok ya? Iki ki ancang-ancang memberi kamu peluang, memberi kamu waktu. Ngepas nih, ngepas. Kalau istrimu sudah begini, kamu langsung wek. Terus bangsong ya. Ayo. Satu lagi Mas Udu. Lagi Mas Udu. Tambahin lebih. Inilah memang kita. Penak Mas. Penak Mas. Loh, ya asik to, Bos. Pengen? Sini. Dapur sih malah nyeluk ya asus. Ya lek pengine pengen ning ya. Loh silakan kan. Loh, aku iki tuwek-tuwek lek kon kalah karo awakmu ora sudi le. Monggo. Loh, iya toh? Iya toh. Kok dikira aku guyon apa piye? Jenglingane bapak le. Oh. Bapak pocong ya. Wong jengleng. Kosek. Entar lo kendale. Wis ero. Ayo. Ayo, aku les jengleng wis. Rumangsane apa dikira aku wong ecek-ecek apa piye iki? Khusus Pak Eko tak golekne iki lho jengleng. Khusus Eko iki lho. Khusus Eko. Jengleng. Iki ketara lek jakete nek tumbas ning ngene. Haul. Wis to ben iki saeneke. Saeneke. Wong tuwek iki saeneke doyan. Astagfirullah. Napa Mas? Dalang iki lho. Nggih. 45 juta. Lah iya no. Katok 35.000. Iki olahraga badminton kok le. Iki katok badminton Keduran ora. Wong iki kok kula street lho apik. Ngene lho Oh, kok apik. larang. Delok niku Dalang kok masalah. Lah Oh, kok isi-isine. lah kuwi pasaran sapi lho nek tuku. Ngono, ayo. Aku jengleng yo. Pun derek panjenengan nek kersa. Sing penak, Pur. Ladenono bapak Nduk. Oh, alah, wong ya ambeien murung mari. Adenono bapak. Ayo. Lah ret curet. Julu ayu iki. Ayo. Pak curet. Delok atik dayangmu. Bapak. Asu Tak mau ngitip. Anu di Mas. Ngapa? Nduk tak mau ngitip. Ngapa Mas? Bapak gendeng. arepe gendreng ora yo ngono to Mas. Sik dililing, dicekel. Ya. Mosok langsung dilang ngono piye to? Dene jembreng wong leyak. Komuri Pur. Komuri Pur. Pira komuri ya? Rada maju ngono, Nduk. Lho, rada maju. Mboten kula. Lah nyapa? Kula wedi. Dedi ora tak aku senggol. Nduk, rada maju, Nduk. Mau kilo. Udah. Asu. Coba rene. Aku di dalamnya. Digilok-gilok nih. Sabar. Lho, sama iki sing bayari ya Pak Eko lho. Lah kok sisi Sitoke wedi sitoke gila. rumah samu ki, ya setidaknya ki sak wedi-wedimu sak gilo-gilomu iki adepono. Nah, ngono lho. Ngono lho, setiap joto asline iki yo ngirani tenanan. Memperankan. Masaku. Memperankan. Ora ngono iki. Kene maju loro. Kamu aku. Oh loro. Suterano ya. Oh isih sut berang. Ya. Gagah. Puri. Puri. Lah iwang aku ndak tatak karo iwang. Soal. Ayo. Madhep pore iki. Kowe nyawang ora iku to, Bro. Lah jenengan ngeliling ae lho, Pak. Kowe demen ora tak liling? Aku ini. Iki gila nih kok iso. Mas aku. Pak Sre. Wah, aku kemarin ndak sikit
Sesuk tak ganti setrik, lek kok ganti setrik aku rumah sakit iso pinjam. Tahu tak gini setrik ini mah puput yang perwengkil kayak susu kirek ya. Ayo malah Siji ngelokke wedi, siji gila, siji susu kire. Pokoke iki gone Pak Hari ora kajet. Sik khusus Pak Eko aku tak sing anu. Kene. Wis to tak benakne nek aku mesti iso. Ngapa to, Mas? Loh. Wah, iki tak kuwi. Ngapi. Api. Bisa dhewe. Bisa. Aku ngendang biyen panjang dadi yoga aku biyen. Iki ya iso. Aku biyen dadi yoga suwi, Mas. Ya, percaya ya. Dadi yoga Tangki nungki. Wong tuwek kon nyawang bokong iku masaku. Loh, apa masamu ngene ndak demen ah? Kalau saya dijak omongan Mas Kluthuk. Kok ya masaku wis ndak sakit, Ceng. Merendahkan martabat. Ini sungguhan, bener iki. Kita serius iki. Sekali. Langsung jelek. Langsung bareng jelek. Langsung bareng. Tiba haus aku. Oleh darah muda ora haus. Wes bisa nih. Ono kuwi Pindho. Dadal pindho lek pengen asam uratmu kumat. Ndak kuat. Aduh, aku malah ndak kajen Mas, aku sewengi iki aku Mas. Bukan. sing penting lak lunas. Kok kesel megeh-megeh Mas? Akan Berarti genjang iki ya kesel ya. kok enak dadi dalang. Mulai nggo sajen. Sajen apa ora ada apa-apa ya. Cuma iki serius aku kesel tenan. Oke. Aku selama mayang nih bapak-bapak. Jegleng sinden ngisik niki. Kesel lah. Oh. Nah, Makane enak iki lho. wis. Rasane wisan. Wong tuwek ngono kuwi paling pol ya pisan. Tahu loro keturun. Ayo. Cepitan. Banyol ndak kok guyut gitu. Angin banyol. Kesel. Banyol itu aja terus-terusan. Oh, Mangga. Kira Pacitan ya. Rambut ada aja. oh, aku sesuk ndak diajen karo anak babu. Ayo. Halo. Tak terus ngumpul dhuwur ben ada gerakan surprise ndak Mendek ngono. Oh, lek kesel ya bodoh. Aku ngerti lek kowe iki bodoh kesel. kowe iki lak Kebanteren. Yo. Panas. Semayan ngono lho. Wis mau sore iki privat bot culek. Saiki ndok bot degul. Anu Mas, Mary ama Ririn. Oke. Nulat do lagu tumrape wong tanah
Joto Slorok. Slorok. Iya. Iki lak modele digawe sukses to. Mula dolaku utama. Ya. Sino ya enek. Dino. Sino enek. Iya. Nolak dolaku Oh iya. Iso ya. Wah, awake dhewe kok. Tembangnya aku pengen sing rada sigra, Mas. Oh, wes. Loh, iki mau sigra saking sigra. Janda baru. Oke. Ya, sampean apik banget nembang iki. Nggih. Tak gandengi karo anak ngono. Siap. Tepuk ke dhisikno. Yang kamu kesini dek, saya suka yang agak tipis kayak Saya yang Tipis. Saya yang Iya. kayak Sarmier. Sarmier. Kerupuk upir. Itu Sarmier. Ayo. Oke, siap ya dek ya. Coba. Ya, piye sik dicobakno. Aku pengen jajal dhisikno. Kene-kene dek Ririn. Dalam. Sama Om ya. Iya, Om. Coba. Adek-dekan dek. Mas, anu larasmu rada kleru Mas. Sing Laras sing tong-tong. dedekan dek. Ya coba sampean. Yang nyanyi saya, yang berekspresi sampean. Coba, ngene lho. Dedekan dek. Aku Dedekan dek. Gitu, ini gerakan wanita yang mau nelek ini. Lunyu, Mas. Iya, iya. Yo balik melano. Oke. coba. Oke, guys, jajah baru, guys. Oke. Siap, kanca-kanca, among rasa kalian Kusumawardani. Kusumawardani. Ya, sikat. Nih. Terus. Dedekan Ini kalem gini lho. ngono kuwi kudune ya Mas. Tonton-tonton ndang ketung-ketung ceng-ceng dang-ding dang-ding cet dang-ding dang-ding cet dang-ding dang-ding tudung gentak cet ngono lho Pak. Oh iya. Coba. Ayo Mer. Ayo Ya. Ayo Mas. Oh. Dedekan Dadeng cet. Gedung jujun. Ya sing kuwi ya. Dedekan dek. Pagangan. Batune gone ndi saiki? kuwi kok iso mak gedul-gedul. Iso gedul-gedul. Nek batune iki anyar iki wis enak. Lho. Iso gedul-gedul. Ayo. Dedekan jantung dedekan aku Ayo Mer, kita lawan Mer. Teratapan Mas karo Mas Duduk. Piye? Aku ngene. Iki lembang kok iki. Ngerti aku. Ya aku ndak lah ngene. Oleh. oh ketoke dulure Budi pinter ya lho. Kamu alas lah kan. Yo. Teratapan Mas. Ayo. Teratapan jantung. Aku
degan. Deg-degan, aku deg-degan. Balik-balik aku kendangnya sok blu. Yo. Teretapan cintaku sekonyol karo Iki mau wakeh pamundhut, Mas. Dipun wasta, Mas, kersanipun nemen. Senasa mangke dipun pinangkani wonten season 2. Nganu Kusumaning Wijaya. Wah. Wis lagu apa jenenge? Kok Kusuma Wijaya? Kusuma Wijaya. Mboten dangu ning, Pak. Iya, Kusuma Wijaya. Mas Puduk. Halo. Ah niki sampun sawetawis dangu nggih, Mas. Nggih, Pak. Leresipun mekaten. Nggih gegojekan geguyonan niku rek kenemenan nggih mboten sekeca. Mula jroning suasana sing kebak kabahagiaan nika kula panjenengan nyuwun agung samudra pangaksama mbok bilih anggenipun caos lelipur wonten kalepatan tandang tanduk sulah bawa muna-muni ingkang kintenipun kirang resepaken penggalih nyuwun pangapunten. Leresipun dalu menika kula panjenengan namung pikantuk amanah. Nggih. Insyaallah menapa ingkang dipun amanahaken kula lan panjenengan namung nderek urun-urun donga. Mugi-mugi anggenipun lenggah Bapak Lurah, Bapak Hari. Insyaallah tetepo amanah, tetepo terarah, tetap membawa masyarakat dukuh lebih semakin berbarokah. Nggih, masyarakat butuh. Nggih. Mas Puduk. Nggih, kula mong biasa bos dongane. Muga-muga sing tanggap selamat, sing delok selamat, anggota paru selamat, Pak Kuli selamat, sing tanggap selamat, Pak Polisi selamat, kabeh pinaringan selamat berkah barokah sing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mbak bilih wonten kanthi ngatur. Nggih. Nyuwun pangapunten. Nggih, lek guyon awake dhewe niki wau sok tukaran, sok bijak. Niku mumpun nganti diboke penggalih. Kabehane niku mung sarana hiburan. Betul. Terus kelaku jaya kalis ing sambikala. Insyaallah kapan-kapan pagi maling ya, Mas. Amin. Ayo, Dok, terus kelaku, Dok. Ya.